kakak nganu? Kakak menggambar apa iku? Gambar apa sih? Ka'bah. Lah ora mbok gambar sih, kari mewarnai ta iku. Bah, iki wedok iki lha apa iki? Ka? Padoya abang iku bar kebentuk ta mau ya. Nggih. Ngoceh apa? Anak cantik ngoceh apa? Cantik. Mari pijet nggih ya, adekmu. Nek pijet nangis apa mboten mau? Nangis, piye nek nangis? Nek nangis piye sih? Remote ndi sih, Kak? Pateni sih, Kak. Suarane ben. Ben. Duh, malah dolanan kloso. Jane bo video cek aku. Iya. Kowe madhep ning nggone rene ta, ben ketok. Lah. Kakak Gabine mewarnai gambar Ka'bah iki mau pakai krayon. Iki wedoke ngoceh ae. Cece. Libur gak sekolah mau gak? Boten. Kiska? Oceh. Sing kepapat. Ini gambar berapa, wis? Telu. Iki papat iki berarti. Warna yo searah, Kak. Searah ku apa? Podo arahe, gak ada em ngisor mendhuwur ngono. Kak? Kak. Iku lho delok iki. Oh iya, gambar Mickey Mouse. Yang dua ini beda. Kis, Kak? Oke. Kak? Kakak Gavi ini gambar. Adik resek ini. Oleh, nganu ini spray. Nganu ini spray. Dolanan kloso. Kak? Nah, apa tangane? Udah kapeto tam. Ela, ini kapeto. Omong enggak bareng mbek pulpen ta? Enggak. Apa? Enggak apa-apa. Ini kakak yang mewarnai. Ambil no gambar sing dhewe wingi ya, Kak. Sing dhewe wingi di gambar. Karo jikono kertas putih satu nek adek ngoyak diayak adek malah kok. Ada, wis kudu dijaluk iki lho, ada. Kok dikasih kakak kertas, Dik? Iya. Dik Giska. Parani ya, parani. Iya, wis. Kasih buku adik ben gak resek. Ini gambar kakak ning. Walah iya. Menggambar Ka'bah dek wingi oi sakai iki gambar ne. Jadi empat iki Kak. Empat iki. Wah di RS ya kiku. Hitamnya mau satu. Kak. Cantiknya piye cantiknya? Kali gitu. Kak. Hitam. Kakak menggambar Ka'bah. Sekolah libur mau.
TK kecil. TK kecile outbound. TK besar besok besok Sabtu renang. Dadah sik. Omangin go de balon nang go baju. Iya, enggak usah len. Enggak usah len. Nggih, dadah sik. Salah dhewe. Kan mama ikut. Loh.